masa. Bojo metengi tak priksane nang rumah sakit. Lho iku lho. Nang jero wetengi anakku ya merongos ya. Puas kamu? Iya. Percaya gak? Iya, Tar. Iki jujur. Puas. Jujur. Puas kamu? Sobek. Lesu. Kembali ke lab. Mo, Dar. Iki jawane kok sendongone TV bukan empat mata kalau. Kita kembali ke laptop lah. Tapi ndongone Budi Wijaya gak, Dar. Kita kembali ke merongos. Potongane dhewe kaya kadalan nyangan-nyangen. Lah ya wong rupa ngene kedaluwarsa kok aja digawe ngono. Yang potongan kaya Bribtu Norman ngene. Bribtu Norman wong potongane gecing kaya Nyanyi ki memisan masyarakat kene iki senengane lagu-lagu. lagu apa Ngono katene? lho, Dul. Lagu ketahuan. Pomo iki ana panitia njaluk lagu dangdut. Oh, dangdut iso. Pomo lagu band pop. Lah, dolan aku. Nah, iki kebetulan pomo permintaan lagu campur sari. Aja meneh campur sari, campur telek. Yo, lah potongane kan wis kaya kurungan piting. Ayo dah. Citra lek guyu jere sing nisor. Nguasno guwane Citra. Nyanyi ayo sing enak. Jangan meremehkan. Ya, kemampuan orang jangan dipandang dari usia. Lho, mbek nang tuwek ngene iki. Lho. Iki pengalaman. Pengalaman opo? Lah sing mewakili Bribtu Norman sapa iku? Nang Jakarta iku. Awakmu ta? Lho sapa ro? Sapa ngrongos? Lah iki dek ngenane tampil nang gone Gelora 10 November Tambak Sari Surabaya. Lho. Citra. Bareng munggah panggung, wah penonton padha nyedhek kabeh. Sek. Yo seneng kabeh. Seneng apa? Apa? Wong didoni iki. Iki lho seru. Nguasno iki kan wis muka ngono. Kate lagu apa? Sik, nyanyi apa? Nyanyi lagune Michael Jackson. Ayo, Apa lagune Norman? Norman ae. Oh, Norman bisa. Termasuk Jaya. Berkicil. Sik tatar. Lagune Norman kok iso ana sing mrikicil ya. Kate mrikicil untune kowe. Bribtu Norman iku lak anggota Polri, Polda Gorontalo. Jaya. Ngono suarane enak. Tapi yo gak ono mrikidil. Iku ayo nambahi dhewe ya. Mrikicil untune nggak? Mrikicil. Jana. Kalau banu iku. Bahasa India yang ngono Jaya. tau. Wis Jaya. Jaya. Selamu lunja. Ngate cingkra nonton ludruk gada tanda. Nonton ludruk mreteli untune Citra. Lah kok wong Jaya kok dadi buta-buta galak iki lho. Yo nek buta-buta galak iku pancen lagu Jawa. Bisa kan? Buta-buta galak solahe lunjak. Ngadeg cingkrak nyandak. Nah, ngono iku buta-buta galak. Nuli tanja. Lagu iku tak kono Darmaji. Nek perkara lagu iku, ayo. Iki wong Laban lak sakmene kae ya. Buta-buta galak prawan Laban tepak-tepak. Jek sore wis padha macak, perlune nontok pelawak. Pelawak Cak Darmaji wonge gedhe kathik mbodi. Ayo didongakno besok munggah kaji. Amin. Dar, aku njaluk Dar. Awakmu ah. Kaya kondangan. Buta-buta galak Joko Laban cakrak. Sore wis padha macak perlune nontok pelawak. Pelawak Cak Satimo wonge ganteng tur sembodo. Ayo didongakno meneh mati munggah swarga. Amin. Seneng aku. Aku Dar. Aku melok. Aku dongakno pisano.
Kamu durung. Buta-buta galak masyarakat Laban tepak-tepak. Padha cepak-cepak perlune nontok pelawak. Pelawak cak joker, wonge ganteng dasar pinter. Ayo didongakno muga-muga anake dadi dokter. Amin. Dar. Nuwun sewu dar aku dongakno. Ayo. Apa melok ta? Dongakno dar. Buta-buta galak nek Cak Citra pancene tepak. Sore wis macak perlune dadi pelawak. Jenenge Citra pribadi, wonge cilik tapi cekli. Ayo didongakno nggo nek buyar dicekel polisi. Amin. Sing tepak didongakno ngono. Telek. Wong wis didongakno. Wis ngono lho. Yen ndongakno sing kono munggah kaji, diamini cocok. Kono munggah swarga. Lah sing kene anake dadi dokter. Lah aku cekel polisi merkosa mbokmu ngono. Lah ya apa lho? Tanggale dhewe. Oh, Ora iso ndongakno aku. gawe buta dhewe. Nggih buta dhewe. Buta-buta terong. Perawan kene moblong sik sore nang embong perlu tuku tahu lontong bojoku mancene moblong ireng manis ketok mencorong mambengi tak tinggal jagong wong bojoku Dikeloni uwong. Amin. Oh sembarang kok mutong lho. Kok gelane temen kok titik-titik mutong. Wong wis tuwek lak ngono kuwi. Lah ya apa ngancane apa diskriminasi? Lah iso. Nek kene apik-apik bareng tiba kono bejat kabeh. Oh, ana endhok metu. Lho Kang kok sing eleki jek enak ae. Gak ngono sih rek, dagelane lodr kok gak ana sing genah blas. Lah iya kok sing ganteng aku ijen iki lho. Lah aku tuh melihat wong sapa iki sing ganteng ijenane. Ayo rene. Hei. Kok gampang pore. Wis salah elek mutungan. Ya ini nek dikai rai kaya aku ngono, tak tambah kemuanyeng ngono bae. Dong gantengan kulitmu ireng kaya juwet iki. Lho. Wong rai iki lho wis kedale warsa iki wisan. Wingi nduk kriyan petuk aku gawe iki. Nduk ngene kebon binatang wingi petuk ya gawe iki. Saiki nduk kene gawe iki meneh. Mbok rai sing doma sing gorong garing digawe gak kena ta? Kate gawe raine bebek ngono ta. Oh sing dicet nduk omah iku lho. Praene ora mejaji. Lho kon kok nek kok iso ngelokno gak mejaji lho. Wong potongane dhek ya gak kemedal ngene lho. Jabang pilih wedok. Bojoku meteng nglairno lanang nah rupane kaya kon metu separuh tak delepno nek. Loh, aku ya tambah penak, tambah mlebu metu. Cek bejat nangan. Dek iki ora bojone meteng. Ya. Dek duwe cita-cita. Kapan-kapan yo anakku nek lahir iso kaya Upin nambah Ipin. Oh. Sebab apa? Kok iso ngono ta? Keturunan. Lah kok iso keturunan? Turunan apa? Keturunan bapaknya ya kaya Upin. Lho. Amit cabang bayi lanang wedok. Lah kok iso kaya bapakne Upin-Ipin iki lho. Terus atuh. Railok. Ora ngajar joker iku. Aja ngono ta iki wong. Iki ngono termasuk mahkota. Apa ya isin Aja dolanan sampe diungenekno. Iku jenenge seluruh cak. Kandhani. Wong dingenekno ae gak oleh sing kok dadak dhewe. Aja sampe ngono kan jok. Ya Aja sampe diungenekno. Tak contoni iki gak. Nyontoni ku tambah nemen kon iki. Iku sing sembrono seluruh. Potong kamu kaya. Aja mangkelan ta. Enggak mangkel aja apa monggo kon dhewe ayo isi Cedar. Wong sirah ge tulinan. Oh, Lho mlethek. heeh. Mosok dar kok kaya ndok kematengen lho. Aku dipeseni bojoku, Cak. Oh, pesene apa? Cak Darmaji engko nek ketemu Sulabi ngomongo ngono. Pangon apa? Wong nyilih iki sedina. Ora apa-apa, Silin, gaya apa sih? BMP karat. Hah? Ajar kok gelani temen das GMP karaku. Lah saumpamane dora pengen betul.
Seker, joker, saya ndelok kukumu ker. Ya mek titik. Kukune dawa-dawa gak dikethoki kok dikene ndanku lak padha wis digejiki iki. Wong ngene sih. Ora elok kowe ku anake menungso ta anake ula luwuk. Iki digodhog to dikripe lak uripe iki ya. Ya rumasamu gadung ya. Lah ya kok iso walus ya kaya ngono lho. Oh, praenmu kaya. Tapi kamu kalah sukses. Sukses. Ya, aku ngerti sekarang berhasil. Cak, aku jangan daftarno sekolah, Cak. Iya. Gawe bayar seragam, gawe tuku seragam, gawe bayar daftar ulang, gawe bayar Iya, apa, uang gedung, tuku tas, tuku sepatu, Lah iku wajibe bapakne. utang duit, Heh, utang duit. duwe kok diutangno kon. Tukokno bebek lak ngendhok ora ngurusi kon. Bah anakmu goblok, bah anakmu gak sekolah. Ngene iki. Ya. Pelecehan ngene iki. Alah pelecehan apa wong kono mari ngelokno iki ngene. Awas. Awas sapa? Nek Darmaji utang gak sepuro temen. Aku nyilih 500.000. Ora ngurusi kon. 500 Gerang. Gampang mutung arek-arek, gampang mutung. Gak utang kaya arek-arek. Gak utang. Dek kaya arek-arek melok utang pisan. Gak nyambut. Heh, Nyambut. utang gak nyambut padha ae. Lah, Aku ana anu ya titip ya. napa? Kok nek mulai kekno bebekmu nang omah. Aku sing ana perlu. Ya. Titip temen lho ya. Iya. Ana bebekmu ya? Ya. Iya. Iki apa lho ya? Nang ngene bebekne kok dititipno aku jokene gendeng. Utang duwe gak dikeki ngelok-ngelokno. Satima yang ngono, utang duwe gak dikeki. Saiki titip. Apa ki? Oh alah ya. Bekakas ngene lho kok. Bojoku iki muga-muga selamat. Lah apa sih, Dik? Apa sithik wis wayahe blonjo kok ucul ae. Iya engko tak kei blonjone engko enak mulai. Tak Lah apa sih kok mulai wong biasa lek nduk dalan kok nduk dalan cak duwe blonjo sampean kei kok saiki ngomong. kari nduk omah tak gale nduk dompet situke nduk ngene lemari, Dik. Engko enak mulai. Aku wis golek nduk lemari lho gak ono, Cak. Ana aneh wis tak enak mulai kok tak kei lho. Sampean mari mangan apa, Cak iki? Dibungkus apa iki? Bungkusnya kacang. Bungkus kacang. Iya. Lah, kacangnya ndi, Cak? Kacangnya tak pangan. Oh, wis sampean pangan. Wis. Lah kulite, Cak. Kulitnya ya tak elek. Lah kok koyo garangan, Cak? Kok cek tak elek e gawe tak kok kulit barang pabrike tak kok kulit kok. Lah, Cak, mari mangan apa? Terang-terangan iki bungkusnya roti. Roti. Iya. Lah plastike. Ya katut kepangan. Katut kepangan, Cak. Lah kok geragas sih sampean? Kok nang mulai dhisik lho. Aku kok curiga sih, Cak, karo sampean, Cak. Curiga apa? Aku ora lapo-lapo. Oh, Saya jajal. jajal apa sih kok dijujal-jajal? Ngene yo, tanganmu. Lho. Sampeyan ket mangkok ngado karo aku sih, Cak. Aku iki apamu? Bojoku. Ket bojoku kok doya sih? Ora kok mamerno iki lho ndek bojone Sulabi, ngenang kon ku isin. Wong wedoke ayune kaya ngono kok celana kaya kendi ngono. Ya gak apa-apa jenenge wong cinta. Sik. Lho, ora apa-apa lho. Lah apa sih kok? Enak apa? Sisihe. Lho. Lah. Selamat. Kok ngene sih, Cak? Ngene ya apa sedikit nang yo gak apa-apa ngene lho kok lho. Sik, kene. Heh? Ngene sih, ngene. Ngene. Ya ta? Lah wong aku lho, Dik. Aku ora tau nang ngene mbek wedok. Aku iki jujur. Nduk kene ae lah. Weh, sampean nduk kono aku nduk kene lho ngono. Heeh. Gak nduk kene ae nduk. Iya. Oh. Cak. Apa iku, Cak? Hah? Iki lho apa? Iku ngaron. Ngono Cak tibane kelakuan sampean. Hah? Apa lawakmu tembang aku kok. Aku dadi bojomu pirang-pirang tahun ra tau kok tukokno
jenenge ngene-ngene iki? Lho, aja maido aku. Kok saiki sampean moro-moro nggawa ngene iki lho, Cak? Dek gendaan sapa sampean? Gak duwe gendaan. Wis gak seneng ngomong gak seneng, Cak. Ngono wae, nang omahe wong tuaku, Cak. Apa karo ngono coba dadekno perkara ta, Dik? Gak didadekno perkara, he? Pirang taun aku dadi bojomu, he? Gak tau kok tukokno kotang. Iki kotang iki sakmene cilike iki lho. Sedangkan awakku sakmene gedene. Anane gak tak tukokno kotang mergo kotang sak pasar gak sing cocok ambek awakmu. Kok iso? Saking gedene katamu cilik tapi ya wak ngono awakmu ku. Kok Cak, aja kebacut-bacut Cak sampean ngarani atiku aja kebacut-bacut. Glani lara apa wong lara-lara iku lho. Lah kok bingung. Kok sok lara apa kok? Dadi wong wedok iku gak trimo lara, Cak. Lho. Lara no wedok apa? Lara ya sora, Cak. Kemanyakmu kok ndutu-ndutuno lara. Takono wong wedok-wedok nduk kene iki lho. Dadi wong wedok gak trimo sora lara. Apa larane wong wedok? Larane iku lek nglairno, Cak. Lah kewajibanmu wong wedok nglairno masa kok aku sing nglairno. Kok kewajibanku lah, mamane sampean tak pasrahi nglairno. Iso sampean. Aku gelem nglairno tapi sile ana dalane. Gendeng kon iki ya. Anggenmu gak sora tah nglairno, he? Masuk lanang ya lara. Lara apa, Cak? Sunat. Alah. Wong ya sunat mek kalong barang sak menir ngene lho. Sakmene. Ki lho ngelokno. Masih sakmene dikethok ya lara kena glati. Alah wong barang sakmene lho. Kok lara sing lara apane, he? Alah ya lara kena glati. Wong aku ya ngono. Sampe aku dinunggono kate disunati nek calake ngantuk. Apa gak entek-tekku iki? Geger iki lho masalah apa? Iki apa saiki? Ngono kok geger. Aku dadi bojone Sulabi bertahun-tahun. Apa pantes aku gak tahu ditukokno kotang. Sih. Saiki moro-moro nduk dalan iki tak jali blonjo gak dikai. Ya moro-moro saiki nggawa kotang ngene iki lho. Heh? Iki nukokno pacare jenenge. Pacare kaya ngono. Iki lho pinggir lebih. Iya ngono lho. Iki lho yang dikekno. Arek selek ngenteni iki. Lho, iki lho gak iso ngomong mbak aku. Wong kok dhewe kono lho. Ora, Dek, ora. Wis ngomong iya ngono lho. Ora. Ora di apa? Ayo wis pegatan, Cak. Pegatan kok awakmu. Iki kok pegat-pegat kok. Mari Tak sabar-sabari. Terongan kon ya. Gak rabi-rabi gak ngelelesi. Kamu kok nukok. Buktinya kan berdiri. Iku lho, yang numplak ngono. Iki lah bojoku cemburu jan. Oh wis tuwek iku mbok nyebut tuweke. Isih nukokno ngono ae jian. Sapa tuwek? Lha iku awakmu iku. Aku tuwek wis tak tebasno kok. Rumasamu klopo ngono ta. Iku Arek moro seneng goleki. Lho, iki gendeng. pokoknya dipres dase ngono lho. Gendeng. Tutun dase ngono lho. Kene lho nuta iku. Tak uruki nuta kaya ngene. Ora pi. Ora, Dek, ora. Ayo, Cak. Nanti pengadilan, Cak. Loh. Aku tenan apa gak, Cak? Aku tenan. Sik. Cak. Sampeyan iku sapa? Sampeyan sapa? Aku bojone Sulabi. Lho ngono jarene mati, Bi. Aku, Cak. Kowe minggator ngono jare. Dase iku lho tutun. Ya ampun, delok tutun iki lho dase ngene lho. Dek kelot dhewe kok ora melok. Le. Sik ta, rene. Bi. Arek iku wis mandek 3 wulan lho, Bi. Apa, Cak? Arek wis mandek 3 wulan. Wes, Cak. Iki arek sampean bojone ta? Aku iki bojone. Lah iki arek iki ya meteng arek iki. Ayo, Cak, sampean delok. Dek, rene, Dek. Kenono sampean ya? Rene, Dek. Lho. Aku kurang apa, Cak? Apa aku iki kurang ayu? Kon kudu tanggung jawab. Apa Rene, aku Dek. kurang Lho. sama? Heh? Wong lanang dijajar. Iki tanggung jawab sampean. Ayo tanggung jawab lah. Jenenge garep wong wedok kaya kaya ngene. Ngomongnya jerene duwe bojo nyatane piye? Jenengmu sapa, Dek? Aku Surti, Mas. Siapa? Surti. Pangkling tercantik sedunia. Surti, Dek. Mau apa kamu? Bener Ayo. nek Surti ngeleki wis lu sing ngene. Gendaan lho iki sapa iki? Wong aku ndek bojo awakmu kuwi girangku ra ilok lho. Lah apa kok soleh uler garbis. Betul.
Ki sapa? Iki mulo gak sing tunggu sandingan mang iki. Ora tanggung jawab sampean piye? Tanggung jawab apa? Ngomong jare lagi bojo. Napa? Aja sembarang lek nyangkem heh. Lho. Heh? Apa picak motomu heh? Lek Sulabi iki ndek bojo. Heh? Ya aku kok nyangkem-nyangkemno aku. Apa? Loro ati. Sik. Dara sing banter bali. Aku dadakno. Aku takon. Ngene, Kok sing banter kok bali? rene. Kon bojone Sulabi. Bojone Sulabi. Lah kon sapa? Bojo. Bojo paling gedakane kon. Simpenane kon, Sik. sundel kon yo. Tak takonane dhisik ta. Aja kakan cocok tak uyu cangkemmu ya kok. Oh iki ngono nek. Aja kakek ngomong rupamu kok semut geni. Tapi kan manis. Kon bojone Sulabi. Ya sik Cak. Kawinan. Ya mesti kawinan sih. Lah kon, Aku tangkepan. Oh, ya pantes. Pantes. kon duwe surat nikah. Duwe, Cak. Rupane apa? Ijo, Cak, enek gambare Garuda. Pas. Kon duwe surat nikah. Ya duwe Rupane apa? korek, Gambare butuh cakil. ya koyo untumu iku. Takoni ae. Kon biyen dadi manten lungguh kuwade ta gak? Lungguh ku ade. Kon biyen lungguh apa? Galengan. Kon biyen waktu dadi manten ya ditutno wong. Ya ditutno wong sih, Cak. Kon biyen ditutno apa? Kirik. Pantes anjene paene kok kiri. Waktu kon ditemokno kon biyen ngideki apa? Idake ndok, Cak. Lah iki syaratnya wong manten. Ngideki apa? Idake ndok. Lah kon biyen ngideki apa? Tletong. Mbah, wis. Jan iki sapa sih? Jane sapa? Nek iso kaya dilas kantil iki lah. Iki monggo ndek bojono anake akeh nek kadung telat yo rapete ngono Iki gak cerita sih kita. Lho, Jak sorti brondol. Tro. Lah kowe kok kurang ajar Ini ngene. aku iki mung Darmaji, aku dikongkon. Sampean jujur ngaku enggak bahwa sampean pernah sombong nanggone ngarepe kanca-kanca. Iya, Allah. Sukses sugih sampean niku berhasil gak apa-apa. Tapi ketika saya butuh ya sehubungan dengan apa ya kebutuhan saat ini awak dhewe iki apa yang nglebokno anak sekolah perlu tas seragam ya ta ono sing daftar ulang uang gedung. Nah pendidikan adalah nomor satu bagi putra putri kita Cak. Awak dhewe masih paribasan wong tuane gak nyandang gak apa-apa tapi demi masa depan anak supaya dibekali dengan ilmu kudu di sekolahno. Lah sementara iki aku gak duwe duit ngono lho, kapan-kapan Cak aku juga ngemplang duitmu, insyaallah nek aku ndek rezeki tak sauri. Walah tibake awakmu ngono omongku sak kecap sing kasar sampe kaya ngene iki timbul pikiranmu. Untung sampean gak pisah mbek bojomu. Ya Allah, Dar. Aku mung bakar semangatmu tok dadi wong aja kok usaha utang, tok usaha liyane ya iso. Aku ya iso ngutangi. Tapi aja gelangganan ngono lho. Iku faktor rezeki Cak. Aku durung apa iku belum ya berpihak. sepurane. Ya wis. Ya apa menawa enek salahku dhewe ya njaluk sepuro. Heeh, aku dhewe kan ya gak genah. Omongku kliwat. Lah makane iku ngomong karo kanca hati-hati. Iya wis. Kanca butuh lek iso ditulung. Iya. Genti genten. Ya ngene iki gak tau metu kaya aku goblok iki. Ojo geger, perkara ngene ya. Sing apik kok diselesekno secara kekeluargaan, omong-omongan sing enak. Geger nduk empong dadi wong gak pantes ngono padha gerang-gerang iki. Nah, Ya toh. Iki ana permintaan dhisik, ojo kesusu mulih. Ayo dibaca. Pelawak Ludruk Budi Wijaya kami minta gending supaya dilayani keong racun dan alun-alun Nganjuk. Hormat kami Endang sing duwe apa iki banyu sak daerah Surabaya. Endi iki? Ngampon. Iya ngampon ya ngampon. kene. Oh berarti sing ndek banyu. Nek gak kok layani digerocok banyu klelep kon. Temen Iki layanana cek gak gelo. Apa iku alun-alun? gak iso. Keong racun keong racun. Kayak racun. Ayo. Kayak racun. Lho ya apa kek? Iki sing wedok alun-alun Nganjuk kan wong loro. Wong loro. Apa iki? Apa Mas? Mas?
Ayo wis digawekno. Nah, aku duwe apa ya? Sidorondo ana wedoke. Iya. Sambel kemangi iso. Hah? Sambel kemangi kena. Sambel kemangi. Nggih. Ngapunten iki kangge sing ngersakaken keong racun. Dadi cekak gelo ngono lho. Heeh. Kanggo gantine ayo digawekno. Iso. Sambel kemangi. Enak apa wong urip ana alam donya. Yen wegah rekoso uripan bisa mulya. Kudangane Rama lan ibune sregepo nyambut gawe aja lali Gustine. Matur nuwun dumateng sedaya warga masyarakat Laban, bapak-bapak perangkate, bapak-bapak panitiane, ibu-ibu bagian peladene sing masak, nggih ngladeni ludruk gak adek wegah-wegah. Matur sembah nuwun nggih atas sambutan ingkang dipun paringaken kalian kanca-kanca Budi Wijaya. Sak sampunipun sedekah bumi kita bersyukur mugi-mugi sedaya tansah dipun paringi seger waras ya, rezekine lancar. Nah, sing biasae iku biasa-biasa tok. Muga-muga setelah sedekah bumi akeh rezeki sing teka nanggone Desa Laban kanggo kemakmurane kabeh masyarakat Laban. Amin. Nek ana salahe Cak awak dhewe njaluk sepura ya, iki dilanjut judule Gurda Birawa Gugur. Gurda Birawa gugur Tanjung Anom banjir darah. Ya. Gurda Birawa gugur Tanjung Anom banjir darah. Mari kita saksikan bersama Ludruk Budi Wijaya.